Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget rekoso. Masih bersama Pots Audio Sound System. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinudit rudet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon nopo saiki ne aku iki katon nopo desamono sliramu nate prasaja bunga susah dilakoni katililo aku ra ngira yen sliramu tidra ninggal kromo milik karo liya jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget rekoso aduh wong ayu mung marang sliramu ojo tega kuasa putra putrimu aku ora kuno pokoto jiwa wis tak trimo parang karo dewasa
saiki uripku papan rakoso Pekat tresno. Kasih apa Mas Doni?